Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Jamaah salat maghrib, bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak dan adik-adik, rahimani wa rahimakumullah. Saderengipun monggo tansah puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pilih wedal punika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat kesehatan, nikmat kesempatan ingkang paling ageng nggih punika nikmat keimanan. Lan boten supe kula ngucapaken taqabbalallahu minna wa minkum. Sugeng riyadi selamat hari raya Idul Adha. Bapak-bapak, ibu-ibu menawi ingkang sampun nindakaken amalan soleh, terkhusus menyembelih hewan kurban, mugi-mugi Allah tampi dibales kanthi keberkahan wonten donya lan mengke saged dadosaken syafaat wonten akhirat minjang. Ingkang sampun gadhahi niat dalalah qadarullah ranti duit nggih kurang amakno mergi tesih gadah kekirangan cek duwe utang malah. Tapi pun niat mugi-mugi Allah bales sami pahalane kalih sing kurban. Dan mugi-mugi utange Allah kampilaken dan lunas. Selawat salam monggo katuraken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wedal punika kula panjenengan saged nglajengaken ngaos rutin yang suka weruh babagan agami kita, bermajelis ingkang Nabi sallallahu alaihi wasallam nanti ngendikan apa mastama'a qaumun fi baitin min buyutillah yasluna kitaballah ila akhiri hadis. Tidaklah suatu kaum berkumpul bermajelis di salah satu rumah dari rumah-rumah Allah. Iki kados ngeten iki. Saling mempelajari Al-Qur'an di antara mereka. Ya, tidaklah seperti itu kecuali melainkan Allah akan turunkan baginya as-sakinah, ketenangan, Pak. Jenengan yakin mboten nek wong duwite akeh tenang? Yakin? Dereng tenang. Duwite akeh lara gula. Duwite akeh gagal ginjal. Gagal ginjal punika nek ngombe disendoki lho. Satu hari enggak boleh lebih dari 1 gelas blimbing niku. Nek nekat sesek abuh kabeh awake. Dan ini disyukuri kita enggak sampai seperti itu. Ya. Walaupun kalau ada sebagian napa niku sederek kita ingkang nggadahi napa sakit ngoten niku ya enggak masalah. Penting dia bisa bersabar. Semua punika enten hikmahe. Yen mboten ngertos jalaran dhek duwe lara niku, dhek sabar sampai tekaning pati, ternyata niku dadosaken kuncine surga dheweke. Nek sing ngeten iki kan dereng karuan. Nggih. Sing ngomong teng arep nggih dereng karuan. Minjang surga napa neraka. Tapi nggih ndonga. Sedanten niku kabeh ndonga bahwasanya taufik berjalan di atas petunjuk punika sampai tiyang punika saged mlebet wonten surgane Allah punika semata karena taufik.
Kula panjenengan sampe saged puasa, saged salat jamaah ngoten niku wau nek mboten mergo taufik ing Allah, mboten saged. Kadang tiyang diparingi sehat, nggih longgar, mboten teng masjid. Salat nang omah mah nggih mboten salat nang omah, mboten salat teng omah. Nggih, mungkin ijik bal-balan, ya, mungkin ijik ngopo, ijik dodolan. Ananging tiyang niku nek gak ada iman masih yo kadang napa jane lara untu. Dibela-belani napa dugi masjid, ngaos nggih. Golek niku wae sakinah. Dadi sakinah niku termasuk napa? Khususiyah, kekhususan saking Allah Subhanahu wa taala ingkang diturunaken dumateng hamba-hambanipun Allah ingkang beriman. Salah satunipun amalanipun ngaos ngoten niki. Betapa banyak punika napa? Yang luar negeri nika lho. Bojone nggih ayu. Omahe pirang-pirang. Mboten namung setunggal, nek jenengan setunggal tingkat itu kan seneng banget. Niku pirang-pirang. Nggih, nggadhahi villa. Mobil nggih pirang-pirang, ya. Tapi napa di ujung karirnya mati bunuh diri. Banyak niku nggih. Musisi-musisi, pemusik. Vokalis niki. Ternyata matinya bunuh diri. Kenapa? Karena dia tidak menemukan kebahagiaan sakinah niku wau. Artosipun nggih, harta yang banyak kalau tidak diiringi keimanan punika nggih sia-sia. Tapi tiyang nek gadahi iman nek duwite akeh niku sae. Wong iman ora duwe duit wae sae, napa malah duwe duit insyaallah sae. Kenapa? Uangnya akan digunakan untuk fi sabilillah. Insyaallah nanti kapan-kapan kita baca hadis tentang dua orang yang dikecualikan boleh untuk kita ghibthah. Ghibthah menika pengin milik. Nglajengaken waosan hadis Arba'in Nawawi karya Imam Nawawi rahimahullah taala. Nafa'allahu bihi bi ulumihi fi daraini amin. Sampai hadis kali. Hadis kepengker yang pertama napa tentang babakan ikhlas. Ikhlas niku kaitannya kali akidah. Niki di awal-awal memang beliau masih menyampaikan hadis-hadis tentang akidah. Niki mungkin hadis kali panjang. Mila niki mungkin nggak mungkin selesai. Insya Allah dibagi dua nanti di pertemuan yang akan datang ya. Senes wedal mungkin dilajengaken karena panjang hadisnya. Penting sakit mau sidik tapi mudeng mboten mawon. Mudeng iso ngamalke. Kita minta taufik sama Allah. Sebelum napa niku sakderengipun nglajengaken hadis menika mangke perjalanane runut. Mangke hadis berikutnya tentang takdir, tentang taat pemimpin, tentang halal haram, mungkin las-lasan itu tentang akhlak, piye memuliakan tamu, piye napa niku memuliakan tetangga, piye carane mbeleh korban yang bagus, yang ihsan, sampai nanti tentang masalah salat tahajud. Jadi lengkap. Babakan apa? Babakan akidah, babakan akhlak, babakan muamalah, bahkan babakan usul fikih enten teng kitab Arba'in Nawawi punika. Mila napa kula sengaja ya, sengaja kita pilihkan kitab punika supados napa gampil ya, gampil. Termasuk hadis yang pendek, napa hadisnya pendek-pendek. Kebanyakan pendek-pendek, yang panjang cuma beberapa. Ya. Semoga Allah mudahkan. Al-hadis usani hadis ingkang nomor kali. An Umar radhiyallahu anhu aidan qala. Saking sahabat Umar, punika Umar bin Khattab radhiyallahu anhu punika khalifah yang kedua. Terus umat Islam punika nggadahi pemimpin. Nggih, zamane Nabi pemimpinnya nggih Nabi. Nabi punika nggih pemimpin, nggih kepala keluarga, nggih sahabat bagi teman-temannya, nggih guru, nggih kakak dari adik-adik ya. Seneng dah cilik-cilik itu seneng kali Nabi ya. Karena kebagusan akhlak beliau. Beliau juga pemimpin ya.
Ketika beliau wafat digantosaken Abu Bakar As-Siddiq. Niku khalifah ingkang pertama. Abu Bakar As-Siddiq meninggal digantosaken sinten? Digantosaken Umar punika. Nggih. Dan Abu Bakar As-Siddiq punika nggadahi putra namine Aisyah. Nggih, dinikahaken kalih Nabi. Dadose Abu Bakar As-Siddiq punika mara tuane. Ugi semanten Umar bin Khattab punika nggadahi putra namane Habsah. Nggih sami dinikahaken kalih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki menunjukkan bahwasanya keutamaan seseorang punika milih garwa punika putrine kedah napa dipilihne kalih tiyang ingkang saleh. Tiyang punika nek saleh insyaallah napa amanah. Pun nanti kula sebut nih pertemuan sing kepengker napa nek tiyang punika amanah nggih. Sing paling mudah dinilai niku napa? Salat, Pak. Tiyang punika tiyang nem menika nek pun salat teng masjid 5 waktu insyaallah tiyange amanah. Mila enten riyen niku para ulama niku enten salah setunggalipun ulama menika golek mantu. Golek mantune boten teng pasar. Golek mantune teng masjid. Dhewe niliki ada seorang pemuda bagus, soleh. Dia awasi selama sebulan di masjid tersebut, maka baru ditembung. Ini juga menunjukkan bahwasanya apa? Wong nikah niku gak kudu sing lanang sing nembung, nggih. Kadang wanita juga dibolehkan, ya. Kalau ada masalah tapi juga memperhatikan adab, nggih. Karena wanita niku nggih tetep kudu enek senine, ya. Ya bener nembung tapi kudu enek senine. Jadi dijagalah seperti itu. Umar bin Khattab itu nggih mertuane Nabi. Aidon juga dari Umar. Atasipun hadis ini sama dengan hadis yang pertama koloniin. Hadis yang pertama punika sing ngriwayataken sahabat Umar. Seniki nggih sami Umar. Ya. Beliau ngendika, "Bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Suatu ketika kami duduk sinten para sahabat termasuk Umar. Duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa ngaos ngeten niki? Ya, jadi Nabi niku sering kalau gak ada sholat menika memberikan mauidhah, memberikan pelajaran tentang ilmu agama. Lah, ittala'a alaina rajulun, ya. Maka data yaumin suatu hari muncul tiba-tiba seorang laki-laki. Sifatipun menika sadidun bayadi siyab, sadidun sawadis sa'ar. Lelaki punika ngeten. Pakaianipun putih sangat. Resik ngoten lho. Rambutipun melipis hitam sangat. Ananging la yura alaihi asaru safar. Wala ya'rifuhu wala ya'rifu minna ahadun. Ananging salah setunggal kita punika boten enten sing kenal, nggih. Boten nampak tanda-tanda safar, nggih. Wong iki ora enek tondo-tondo nek iki wong adoh. Lan boten enten sing kenal salah setunggalipun kita, para sahabat, enggak ada yang kenal. Jane duduk wong adoh, tapi tak yo ora enek sing kenal ngoten maksudipun. Nek tiyang riyen wong lunga adoh niku gampil duduke. Dadose menawi napa numpak jaran napa numpak onta niku gupak reget. Ini kelihatan ini dari bepergian jauh. Nek sing lambene resik-resik niki genah napa? Wong cedhak niki. Tapi niki mboten sing kenal. Lah niki sinten? Datang di majelisnya Nabi. Singkatipun, Pak, nggih. Singkatipun niki mengke sing muncul laki-laki niki ialah malaikat Jibril. Lah jare wong lanang, Mas. Lah kok malaikat? Iya, yakni malaikat Jibril ingkang pripun? Ingkang berubah wujud menjadi manusia atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Datang dalam keadaan baju putih. Ini juga napa sesuai kalih
sunnah Nabi. Pilih napa? Diutamakan seseorang menika pakaianipun putih. Ya. Pakailah pakaian putih dan pakaianlah jenazah-jenazah orang muslim itu dengan warna putih. Nah, mila pakai kafan putih menika enten memang sunnah. Walaupun mboten wajib. Jenengan sampeyan meninggal request batik nggih mboten napa-napa. Tapi ketoke dereng enten. Tapi sah, nggih. Makanya Jumatan niku nggih sunahe pakai putih. Memang enten dalile. Dan di sini dalam keadaan yang bagus. Niki menunjukkan Pak, menawi tiyang menika menghadiri majelis-majelis yang mulia, kados pengaosan, kados salat jamaah, punika sunahe napa? Pakai pakaian terbaik. Jenengan mara kantor kecamatan nyetak KTP KK, cobi mboten sah sandalan, kathokan cekak, kaosan kaya nang sawah nika. Pede mboten? Mboten pede. Namung ketemu petugas kecamatan. Pamane ketemu presiden untuk undangan. Wah niki undangan kok presiden. Ya. Pak RT untuk undangan apa? Karena kampungnya kampung terbersih sak Karanganyar kayak undangan. Enggak mungkin sandalan jepit. Enggak mungkin sarungan terus kaosan oblong. Tetap pakai batik, tetap pakai celana panjang, rapi, sepatu, tuku sepatu. Nanti sepatu tuku sik besok ketemu presiden. Lah niki menawi tiyang teng masjid kedah nggih ngoten. Teng masjid niku jenengan kedah ajeng ketemu sinten? Allah. Sarunge bolong, kena sunyuk udut digawa. Nggih, kaose semambune ketut. Salat sing sandeke yo yang sang arep nglone nggih pekewo. Jenenge wong Jawa niku pekewe pol. Kecuali kalau enggak punya niku benten melih nggih. Itu punya. Jadi khusus nggih nek sagete niku nek menawi napa? Menawi saged. Tiyang menika teng masjid niku nggadah baju khusus. Termasuk jenengan nek teng Jagong nika lho, kan punya baju khusus kan Jagong niku. Napa enten wong teng baju teng sawah, baju ngarit dinggo nggih Jagong. Ya. Dewe-dewe lha niku sami teng masjid nggih sami. Dicontone niki malaikat Jibril. Lajeng hadisipun. Hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kafaihi ala fakhidaihi. Sampai laki-laki tadi duduk di hadapan Nabi, cedak sangat. Saking cedake disifataken apa? Dia lututnya mepet lututnya Nabi. Nggih. Jadi si duduk ngeten lah. Nggih. Duduk ngeten. Ya. Niki mepet kali lutute Nabi. Wa wada'a kafaihi ala fakhidaihi dan meletakkan kedua telapak tangannya di atas pahanya. Fakhidaihi. Nih bahasa Arab niku hi niku nyane sapa? Pahane dhewe pahane Nabi. Niki ulama berselisih pendapat. Enten saya menyebutkan malaikat Jibril niki menaruh kedua telapak tangannya di atas pahane Nabi sing ngeten. Tapi enten pendapat ulama sing sanesipun yang lain menyebutkan dia diletakkan di lututnya, di atas lututnya sendiri. Cedak sangat mepet. Niki isyarat menawi tiyang sinau nika. Bu sinau agama apa sinau teng sekolah? Niku nyedak kalih guru. Nah niki sami kula dhisik nek sekolah SD lebonan anyar ya. Napa SMP. Le mungkin nek mlebu pertama golek panggon ngarep dhewe lho. Nah. Lah biasanya sing ngereng-ngereng siji nggih biasanya sing ngarep dhewe. Ning nguri biasanya nggih gojek. Niku faedah kalau pengajian niku mendekat kepada ustaz. Nih, kecuali ini bapak-bapak pun sepuh nek era sandenan namun era lendetan tembok pegel-pegel mas mung dengkule iki bar dengung ngadekne rasane keju. Nggih. Ya itu kita napa nih maklumi. Saya maklumkan, ndak apa-apa. Nek C6 nggih, ampun golek lendetan. Malah royokan sing tuwa wis rono Mbah. Iki mboten saya. Nggih. Hukum asalnya seperti khutbah Jumat.
Nek khotibipun munggah ketinggalan selesai kosong langsung dekat. Nggih. Wonten riwayat niku yang paling barokah itu ialah orang yang paling dekat dengan khotib. Niku enten riwayatnya seperti itu, tapi saya belum belum nyatet, tapi pernah baca. Niki faidah seseorang mendekat kepada orang yang akan berbicara atau orang yang berkhutbah atau orang yang mengajari. Waqala. Kemudian laki-laki ini malaikat Jibril saderengipun terus malaikat Jibril niki menawi wujud menungso seringnya bahkan semua wujudnya itu seperti salah seorang sahabat namanya Dihyah. Saya lupa Dihyah bin Hisam apa sinten iki. Pokoke ngarepe Dihyah. Niku sahabat bagus ganteng. Jadi malaikat Jibril nek wujud menungso mesti ngagem niku. Lalu enten faedah malih. Niki menunjukkan bahwasanya malaikat punika Allah beri kemampuan istitoah untuk berubah menjadi wujud manusia. Dadi sing ngati-ngati. Mungkin suatu saat jenengan bisa saja ya, nemoni manusia ternyata niku malaikat bisa saja. Seperti dulu kisahnya napa? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku punika angsal tamu 3. Ya. Nabi Ibrahim ke belakang arti belahne wedhus napa sapi kula lali. Lah masa wis mateng wis ge enek tiyang 3 punika. Ternyata dia dikabarkan itu ialah malaikat. Malaikat sing pamit arep ngabari bahwasanya saudaranya sesama nabi yakni siapa Lut alaihissalam punika umat Lut arep diazab gara-gara napa? Gara-gara LGBT. Sing mbah LGBT mudeng mboten mbah LGBT. LGBT niku wong lanang rabine wong lanang. Napa enten Mas? Jenengan teng Jerman. Negara kathah Mbah. Kathah. Jangankan teng Jerman teng Indonesia pun kathah. Bahkan apa niki minta dilegalkan. Ini legal niki susah niki nggih. Wong sing lanang rabi wedok wae ra payu-payu niki malah lanang karo lanang. Nauzubillah. Dan ini ada ya, ternyata sampai sekarang ada pengikutin apa penerusnya kaumnya Nabi Lut, kaum Sodom namanya nggih. Kaum Sodom. Saya lupa negeri Madian atau negeri apa ya? Negeri apa Mas? Lupa saya. Kaum Madian atau kaum Samud saya lupa. Kaum Samud kaumnya Nabi Hud nggih, kula supen. Nek sejarah menyebutkan itu namanya kaum Sodom. Pernah juga malaikat Jibril punika membo-membo wujud manusia menemui sinten menemui Maryam. Ya. Ini menunjukkan bahwasanya malaikat punika ngowahi wahyu terkadang tidak kepada nabi. Karena Maryam bukan nabi, nabi enggak ada yang perempuan. Kadang ada orang-orang saleh tertentu yang ditemui oleh malaikat Jibril, contohnya Maryam. Lalu wujudnya kok wujud menungso Mas, kok ora wujud pitik kok blekok ngoten mawon malaikate. Ini menunjukkan bahwasanya sebagian ulama menyebutkan karena manusia yang soleh punika lebih mulia dibandingkan malaikat. Dalile tentang kisah seorang yang bertobat dari membunuh apa? Membunuh manusia cacai pinten 100. Ketika tobat di penghujung akhir hidupnya dia hendak hijrah menuju negeri yang tempat orang-orang beriman, maka dia mati di tengah jalan. Durung tahu sholat, durung tahu sedekah, tapi mati. Lan iki enten malaikat sing jemput. Malaikate kali, sitoke malaikat rahmat sing arep ngejak teng surga. Tapi enten malaikat setunggale namipun malaikat azab. Arep ngejak temu di neraka. Lah niki engkel-engkelan. Sing niki iki tak jak nang surga. Lah ngopo? Lah iki wong iki wis tobat. Sing malaikat azab nggih pinter. Lho, lah wong iki urung belas sama soleh, belas sama sekali, belum pernah. Lagi tobat kok tapi belum pernah beramal soleh. Bahkan amalan terakhirnya ialah membunuh seorang ahli ibadah. Maka niki malaikat engkel-engkelan. Maka iso engkel-engkelan ya. Akhirnya Allah utus enten malaikat penengah, ya, hakim menghakimi dalam wujud manusia.
Lah niki ngadili malaikat, rong malaikat sing engkelan tapi diwujudaken manusa. Artosipun manusa niku lebih mulia. Para ulama berpendapat orang-orang atau manusia yang beriman punika saleh itu lebih mulia dari malaikat. Nek malaikat saleh pun biasa, malaikat gak diwenehi nafsu. Malaikat ngertos wong wedok ayu mboten gagas. Mone naudzubillah ya nasallallahu alaihi wasallam. Benjing enten tiyang diazab di neraka, ngasek nangis getih. Niku enggak ngesakne wong dhek gak duwe rasa ngesakne. Jadi mati perasaan enggak ada perasaan. Jadi malaikat itu giladun sidat, tidak punya perasaan. Pokoknya manut napa ngendikane Allah. Ya. Beda dengan manusia. Manusia Allah kasih perasaan, Allah kasih nafsu. Nah, maka ketika dia bisa mengalahkan perasaannya, nafsunya demi Allah, maka orang ini lebih hebat dari malaikat. Nek enek motor NMAX banter umpamane 200 km per jam NMAX. Tapi enten PT niku Grand 200 km lagi ampuh sing pundi? Ya ampuh Grand wae 200 km. Lagi lho contone ngoten, perbandingane ngoten. Lalu mungkin balik nang hadis, fokus. Malaikat Jibril niki wau tanglet dumateng Nabi. Ya Muhammadu akhbirni anil Islam. Wahai Muhammad, beritakan, kabarkan napa niku Islam. Lah niki hadis ini akan menjelaskan kita apa pengertian Islam. Tapi para sahabat nggih bingung. Niki duduk wong Badui. Wong Badui niku soalnya wonge mboten ngganggu. Nek teng suku Jawa suku napa nggih? Ra ngganggu. Nek ngene kula enten namanya suku Samin, Pak. Wong Samin. Daerah kuwi tinggale teng hutan. Jadi dia nyeluk Muhammad itu buatan Nabi. Wahai Nabi, wahai Rasul. Biasanya para sahabat ngoten. Niki langsung jangkar, wahai Muhammad. Kados jenengan enten Pak Jokowi mriki, weh Joko, ngoten lho. Niki presiden, niki nabi malahan ya. Weh Joko ngoten. Ini para sahabat nggih bingung iki wong iki kok jane bagus tapi kok ora diganggu ngoten. Berikan kabar apa itu Islam. Faqala Rasulullah SAW, Islam itu ialah antasyhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimas shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Wonten 5 perkara. Yang disebut ulama meringkasnya namanya apa? Rukun Islam. Jadi Nabi ditangleti. Napa niku Islam? Islam kuwi ialah rukun Islam yang 5. Ngoten lho nek bahasane sakniki. Dadi para ulama niku nggih merumuskan rukun Islam ada 5, rukun iman dan niku dari hadis ini, mboten sembarangan, nggih. Kadang ada kitab fikih, matan Abu Suja napa kitab napa. Rukun salat ada ini. Terus kita langsung kok kitab kok rene dalile lah. Itu hati-hati. Para ulama niku kadang meringkas karena apa? Ngertos jenengan nek langsung pelajaran dawa ora mudeng ngantuk wis turu-turu. Sok men sak tekone. Ustaz ngomong apa? Cobi niki nek kajiane diganti kali Mas nggih, Mas Yanto. Kajiane bab waris wah mumet. Pelajaran nahwu bahasa Arab ya. Mas. Sasina bahasa Arab Mas, masih mau salat ya kene cek salat salah. Jadi belajar itu memang enten tingkat-tingkatanipun. Nabi ngendikan, dadi Islam itu ialah yang pertama persaksian bahwasanya tidak ada sesembahan yang berhak disembah kecuali Allah. Terjemahannya tidak hanya tiada Tuhan selain Allah, tidak. Tapi tiada Tuhan yang benar untuk disembah kecuali Allah. Karena ada Tuhan-Tuhan lain yang dianggap Tuhan oleh orang-orang umat non-Islam. Mangtang ngerti ini kok Tuhan boten Tuhan bagi mereka. Sapi kan ada agama tertentu nyembah sapi. Sampai dia tidak mau menyembelih sapi karena sapi dianggap Tuhan.
enten nabi dianggap Tuhan, orang Kristen, nggih. Isa, Nabi Isa niku disembah. Coba ditanya, Nabi Isa niku Tuhan apa nabi? Tanya ke mereka. Tuhan, kata mereka. Tuhan yang tiga. Tuhan itu tiga, Trinitas apa? Roh Kudus atau Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, ya. Ya. Tuhan Anak, enten seperti itu. Enten sing Buddha. Artinya mereka menganggap ada Tuhan banyak selain Allah. Tapi salah apa bener Tuhan mereka? Salah. Kedah yakin Pak jenengan. Wong Islam kudu yakin. Nek ora yakin jenengan ki ya mlebu Kristen ngono wae. Nggih, harus yakin. Ya. Mboten masalah niki arep nyalah-nyalahne bener-bener ki mboten. Babagan akidah kedah yakin. Nggih, niki kan urusan kita urusan agama. Benten nek mungkin urusan kemasyarakatan Pak, mboten usah dibahas ngoten niku nggih. Jenengan arisan RT, arisan RW nyeluk, "Ya Bapak niku sing agemene kafir niku lah rame niki nggih." Ya. Kalau menyebut kafir, di muslim, di masjid itu bebas nggih. Seperti mereka di gereja dhewe diarani domba yang tersesat. Jenengan dilok diwedhus-wedhuske lho Pak. Ya. Tapi kan di forum luar mereka tidak berbicara seperti itu pula kita. Terus sing meneh digede-gede ning ngoten lho nggih. Apalagi ngapunten. Mengke zaman-zaman masa-masa 2024 masa politik pun jangan sampai kita diadu domba napa agama punika dicampur adukan kali politik. Walaupun kula nggih pesen nek milih pemimpin sing seneng kalih Islam. Lan apa enten Mas pemimpin sing bener seneng Islam nggih kirangan. Ya kira-kira nek umpamane enek wong telu ki sing salate paling sregep dhewe pundi ngoten lho. Jangan kados jenengan nek milih RT, milih RW kan iso milih. Nggih. Nek pesen kula ampun golput. Milih mboten menapa, nggih. Pilih sing kirane bermanfaat bagi kaum muslimin. Ngoten. Tapi jangan mengke digabruk-gabruk nih, nggih. Dikait-kaitkan nanti politik dengan agama. Apalagi napa ngapunten masjid digunakan untuk napa kampanye, ini enggak boleh ya. Benten lho nggih kula ngejak milih pemimpin sing saleh niku benten kali kampanye. Nek kampanye niku ngarani patene niki Pak nggih, patene gambare gambar pari, gambar melinjo lah niku nembe kampanye teng masjid. Harus dibedakan nggih. Ini global. Nggih napa enten Ustaz? Pak, nek milih lurah sing mendem bojone loro sing kira-kira iso disogok, pun penak urusane. Napa enten Ustaz tadi? Enggak ada. Semua sepakat enggak ada. Makanya seperti ini jangan disamakan dengan kampanye, beda. Lajeng ke hadis. Lalu rukun Islam itu yang pertama ternyata tidak hanya syahadat asyhadu alla ilaha illallah, enten syahadat berikutnya wa anna Muhammadan Rasulullah. Bahwasanya Nabi Muhammad menika ialah utusan Allah. Wonten hadis nese abduhu wa rasuluhu. Jadi Nabi Muhammad menika rasul tapi juga hamba. Kenapa disebutkan hamba? Supaya tidak disembah. Karena namanya hamba itu enggak boleh disembah, padha-padha hamba nih. Cuma dheweke luweh sae soalnya pilihan. Dan istilahnya lele ngoten sak pirang-pirang itu lele pilihan. Dadokne pemimpin. Niki manungsa dadokne pemimpin. Pemimpin kita nanti di hari kiamat. Bahkan pemimpin kita di dunia. Nggih. Tiyang nek pengen sae uripe mang nyontoh Nabi. Nyontoh Nabi niku ampun berperkara anu nggih. Nabi bojone luwih sama siji ampun niku terus ya. Islam mboten niku tok. Jadi Islam niku luas nggih. Islam niku nek salat nggih 5 waktu. Islam niku nek utang nggih di napa Pak? Dibayar. Islam niku nek kerja nggih tepat waktu. Islam niku nggih nek kalih ibuke dibantu. Nek ngowahi belanja mboten telat. Nah, niku harus kita semua aspek. Enten Bu sing belanjane telat, Bu. Non? Nah, nek enten nggih kewenangan godaan. Pak suarane Yumi ya. Nggih, semua. Kenapa rukun pertama niki enten 2? Lho kok enten loro? Enten loro. Syahadat Allah sesembahan berhak, benar-benar berhak disembah. Yang kedua ialah Nabi itu utusan Allah. Niki 2 dadine siji.
Para ulama menyebutkan niki dua hal tapi jadikan satu. Kenapa? Karena ini merupakan syarat diterimanya ibadah. Syarat yang pertama ialah harus ikhlas kepada Allah. Ikhlas untuk Allah. Contoh ngeten. Salat niku kudu ikhlas. Nek ora ikhlas, sah mboten salate? Pahalane maksudnya. Pahalane angsal mboten? Mboten ikhlas. Dhek salat mergo engko dibayar. Entuk ganjaran mboten kali Allah? Mboten. Ini sepakat. Lah syarat ibadah sing nomor 2 ialah harus mencocoki syahadat Muhammad Rasulullah. Nabi Muhammad menika diturunkan supaya memberikan contoh babakan khususipun ibadah. Jadi ibadah ini enggak boleh keluar dari real undang-undangipun Nabi, caca cara Nabi. Nek masalah dunia niku Nabi terkadang tidak tahu. Nabi niku pernah dhisik napa enten tiyang mengawinkan kurma. Dikawin kurma niku dikawinke, Pak. Nabi terus ngeten nyelatu. Kok ndak dikawinke ya kok nek takdire iso woh nggih woh ngoten. Lah ternyata para sahabat manut Nabi. Lah ternyata malah gagal panen. Setelah itu Nabi ngendikan apa? Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Ya wis nek ngono, kalian lebih tahu urusan dunia kalian. Karena Nabi niku mboten sarjana pertanian, nggih. Terus nek urusan pertanian enten sing luwih sangka Nabi, nggih wajar Nabi mboten sarjana pertanian. Tapi urusan akhirat, urusan ibadah Nabi lebih tahu. Kita pasti. Kita sudah yakin. Contoh, tiang salat ikhlas lillahi taala. Nganggo sorban salat maghrib gitu. Surat pertama ba'da Al-Fatihah Al-Baqarah. Nggih. Rakaat kedua surat Ali Imran. Bacaane kados napa? Kados masjid Imam Masjidil Haram. Imam salat maghrib. Tapi salatnya madhep ngetan. Sah mboten? Mboten karena apa? Tidak sesuai contoh Nabi. Nabi nyontone salat madhep kiblat, ini madhep ngetan. Niku. Dan ini contoh mawon. Lalu yang kedua ialah watuki masolah, menegakkan sholat. Terus Islam punika syarat yang pertama ialah syahadat. Tiang nek boten purun syahadat dereng Islam. Nek boten Islam teng neraka kekal selama-lamanya. Boten kok bar neraka mungkin terus diunggahne teng surga boten enten. Tapi nek wong muslim, tapi muslim jahat, lha enten Mas enten. Muslim nganake dhuwit nggih kathah, muslim nabuki bojone nggih kathah. Muslim mateni tiyang nggih kathah, nggih muslim. Ya. Orang ini maka berhak dimasukkan neraka dahulu kalau Allah menghendaki tidak diampuni. Diresiki sik, Pak, dari kotoran-kotoran. Ya. Karena surga niku ibaratnya lemari resik, Pak. Jadi sing mlebu teng surga niku kedah barang-barang resik. Nek tas enten regetane dicuci sik. Kecuali mungkin angsal syafaat. Angsal syafaat saking putrane hafid Quran. Diresiki kali syafaatipun langsung mlebu surga. Sak jahat-jahate tiyang muslim, angger icik muslim niku mesti mlebu surga. Rakyatan kadang mungkin mampir. Tapi kita berdoa mboten usah mampir nggih, langsung mawon teng surga. Tapi sak apik-apike wong nek mboten Islam, maka amal kebaikannya ketika di dunia napa enten Mas? Nggih kathah. Wong ora Islam tapi nang anake duit. Wong ora Islam tapi gawe panti asuhan. Wong ora Islam tapi ngowahi bantuan gempa tsunami. Nggih enten nyatane kok. Oh niku Mas pura-pura enggak. Memang baik. Memang Allah takdirkan dia itu orang yang baik, mbur orang mlebu Islam mboten mawon. Maka orang seperti ini Allah bales kebaikannya cuma di dunia. Mila diwehi berkah, diwehi barokah. Dia napa? Karena sering membantu orang dimudahkan dia rezekinya oleh Allah. Sugih. Tapi napa mengke teng akhirat
amalannya itu datang. Ketika sudah mendekat, Allah jadikan apa? Habaan mansura, wonten ayat menika Allah jadikan debu yang berterbangan. Mboten saged ditimbang jadi debu. Karena apa? Tidak Islam. Syahadat. Maka perkara yang paling penting ba'da syahadat ialah salat. Tiang punika nek mu'alaf niku wong mlebu Islam anyar. Niku sing paling pertama dia perbaiki ialah salatnya dulu. Sing liyane mungkin nyusul. Tiang ora kok mu'alaf Islam tapi kait lain ngapunten. Karena mungkin ya jauh dari masyarakat yang Islam, ya. Tapi dia sadar di tengah-tengah umurnya Allah beri taufik. Maka yang pertama kali yang perbaiki ialah hendaknya salat. Karena apa? Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Karena sesungguhnya salat itu akan memperbaiki dari mencegah dari apa? Perbuatan keji dan mungkar. Sidik-sidik buka sidik. Betul sakit langsung. Salat pisan pengen langsung jadi wali, pengen salat langsung jadi ulama nggak bisa. Butuh proses. Ya. Terus prosesnya nggih mboten sembarangan. Salate pripun? Kula nggih salate Mas. Tapi kula budale ning omah nek wis komat. Lah piye ngono mencegah dari puji dan mungkar. Tapi aja mending daripada sing mboten salat. Tapi jenengan nek mending niku nek babakan agama, salam. Nek babakan agama niku ampun mandang sing ngisor. Mandange sing luwih dhuwur. Sae mengke. Teng mriki sing paling sregep Pak sinten? Muadzine sinten niki? Pak sinten muadzine? Kata. Ya kata. Sae sing saling-saling sinten? Sing paling sepuh sinten? Sing paling sepuh. Mbah Gimun. Pun sepuh umure. Nggih. Sing enom kok kalah niku kedah isin. Lah jenengan nyawange sing niku. Ampun nyawange alah kae deloken nggih. Jek enom ra salat kok. Santai kok. Aku ikut mending aku salat daripada daerah salat. Lah ampun. Nek jenengan bandingne berkaro sing gak ngisor ya ora maju-maju. Nggih. Tapi wong niku kadang kualik. Nek urusan donya senengane napa? Ngingeti sing dhuwur. Ibu-ibu nggih mboten niki. Pak, angkat dolan ngene Bu Yuni napa? Kulkas iki lho lawange 5 lho. Umpamane enten niku lho. Mbok ditumbasne Pak, umpamane ngoten. Mesti kan ngoten niku, Pak. Lho Pak PT iki lho. Saiki diselah perotol ya wong engkole. Mbok tumbasne Vario anyar. Napa enten umpamane enten nggih enten jarang tapi ketoke. Pak alhamdulillah lah apa PT walaupun apa nek di engkol ngerotol tapi jek iso ditumpaki Pak lah apa lah Bu kae lho ngendi-ngendi dadak ngojek. Ning ngendi numpak ontel. Tapi jarang ngeten niki. Terus apa? Kalau urusan dunia ini lihat yang ke bawah, ben jenengan bersyukur. Mas, Ustaz, kula niku dereng rapi-rapi lah apa? Lah kula ireng. Ireng sehat, mboten apa-apa, jenengan salat. Nggih. Enten tiyang niku putih. Tapi napa sikile bersetunggal. Lah milih ndi jenengan? Ireng. Oh, masih ireng sikile siji ya, malah ndi nggih. Nggih. Jadi kadang itu kita harus apa? Masalah dunia itu harus melihat yang lebih bawah. Nggih. Seperti itu, biar bersyukur. Nggih, nggadahi suami, jenengan nyawangi bojone wong liya. Wah niki mumet niki mengke. Wah kayak bojone Mbak Kacik ya anu ya. Nah, jenengan mboten ngertos nang jero omah. Mungkin kono ketokane njaba tumpakane mobil ngendi blonjo diterkin Pak mobil, tapi ngapunten teng omah kasar, suka memukul. Pun disyukuri bojone jenengan elek ireng ndek ya, tapi sabar kalih buke umpamane. Tapi kan mboten ngoten kan? Mboten ngoten. Disyukuri ngoten mawon. Salat nggih, salat itu penting. Mengke pertama kali jenengan dibangkitkan di padang mahsyar, nggih. Sing paling pertama dihitung niku napa nih? Salatnya. Kata Nabi napa? Kalau salatnya baik, maka urusan yang lain nanti baik. Karena urusan
kita ketika di dunia niki mboten namung salat, Pak. Wadah. Babakan muamalah, babakan amanah, babakan zakat, babakan napa-napa. Wadah. Nggih enten sing sae, enten sing apik, enten sing jelek. Tapi patokane setunggal kata Nabi. Nek salate sae mengki semuanya gampang. Artinya apa? Artinya apa? Tiang punika nek salate sae insyaallah lebih baik. Ya. Tapi syaratnya niku wau, salate ikhlas dan sesuai contoh Nabi. Kayak salat ya, tapi kok kelakuannya ngono ya mungkin dia tidak ikhlas. Tapi ikhlas tidak niku mboten urusan kita. Karena ikhlas niku bahkan hal gaib. Mboten enten indikatore, mboten enten tandane nang sirah enten tidak ikhlas enggak ada. Nggih. Wong enten tiyang salat klambine apik oh niku pamer, dereng tentu jenengan ampun suudzon. Nggih. Ya ampun suudzon. Yang ketiga nih disingkatkan. Waktu dia zakat, menunaikan zakat. Termasuk salat niku nggih, niku para ulama berselisih lho Pak pendapat. Dalam madhab Imam Hambali, tiyang boten salat menika napa? Keluar dari agama Islam. Keras ya. Imam Ahmad itu keras masalah salat. Tapi nih Imam Syafi'i dia masih Islam cuma dihukumin apa? Fasik. Dia orang fasik. Dan boleh seorang imam punika tidak mensolatinya. Imamnya oleh ra salat tapi sing liyane nggih salat. Tapi nek pendapat Imam Ahmad enggak boleh disolati, murah Islam kok. Ada pendapat seperti itu. Artosipun jenengan ben boten kaget nenten kalau kabari nggih. Nek teng Indonesia insyaallah kebanyakan Syafi'iyah terus orang ora salat tetap disolati nggih karena kita Syafi'iyah. Dirampungi sampai 5 nggih. Yang ketiga zakat. Zakat nek perdagangan, pegawai negeri niku setahun pisan, Pak. Nggih. Walaupun ada yang berpendapat zakat profesi walau alam saya lebih condong kepada pendapat profesi tapi setahun pisan tetepan ya, setahun pisan. Kalau pakai nisab emas kira-kira nggih 40 atau 50 juta. Ambil 50 juta teman nggih. Terus dan bebas. Enten haule, haul niku masa tenggang. Haul niku wedalipun. Nisab niku takerane 2,5% dari jumlah total harta. Jenengan ngitung ya wis ben gampang Ramadan. Niki Ramadan duit pinten cacahe 50 juta. Sampai Ramadan berikutnya 70 juta. Terus masih masuk nisab mboten? Masuk, maka dikeluarkan 2,5%. Termasuk pedagang. Termasuk wong sing duwe kontrakan, dikontrakkan itu juga. Ya. Dikeluarkan zakatnya kalau dia mencapai nisabnya. Niku setahun pisan. Mereka enten sing petani mboten? Kata petani niku tiap panen. Para ulama kontemporer menyebutkan ngeten iki penting nggih, saya sampaikan supados jenengan besok karena ancamannya ngeri Pak. Enten mengke nek mboten tong zakat niku mengke teng alam kubur. Teng kuburan niku enek ulone. Ulone niku napa? Ulone niku dari wujude harta jenengan sing mboten dizakat. Wonten mengke hadis nese diwujudkan dalam lempengan yang panas. Di harta niku dibuang dari lempengan panas disunyukne raine, bangkeane, wetenge melocot danten. Kenapa? Karena tidak dizakati. Nek tani, para ulama kontemporer menyebutkan nek panen, nek wujud gabah 1.500 kg niku sudah masuk nisab. Gabah. Nek beras 750 kg. Pitung 7,5 kental. Niku kena zakat. Zakatnya berapa persen? Nek banyune tumbas nganggo solar luwih sithik 5%. 5% dari jumlah total yang dipanen. Nek tada hujan tok 10% dari jumlah total panen. Tapi nek panen pangan pereng berentuk 500 kg, zakat mboten kena zakat. Allah niku ngerti Pak, kowe wong susah dari rasa zakat, oh iki wong cukup kudu zakat ngertos, nggih, ngertos. Kenapa? Itu Islam mengajarkan Islam punika agama sosial,
Agama yang paling memperhatikan hak orang-orang yang membutuhkan. Kenapa? Karena di antara harta-harta jenengan, kowe wong sugih-sugih, ada haknya orang yang miskin. Orang-orang nggak mampu. Kalau di negara niki belum dikelola secara template-nya belum secara benar-benar dikelola, maka silahkan takmir niku didata, memfasilitasi. Dan zakat itu yang paling bagus ialah diberikan kepada siapa? Kerabat dekat. Kata Nabi ada dua hal. Di situ ada penunaian zakat, di sisi lain ada silaturahmi. Tapi ra oleh zakat kok kayak bojone mboten niku beda zakat kayak bojone. Pangan dadi dhewe niku. Kerabat niku kakange ngoten lho, kakange, adine, ipe, pakde, mbokde yang dia tidak tanggungan jenengan. Dan dia benar-benar orang miskin. Ngoten nggih? Nek gabah 1.500 kilo kena zakat. Bayare pripun? Bingung kan ngitung Mas Yanto napa Pak? Sinten? Nggih. Yang keempat, wa tasuma Ramadan, poso ing sasi Ramadan. Niku wajib, nggih. Wajib. Namun setahun pisan, nggih. Cuma sebulan Ramadan saja. Dan alhamdulillah bulan Ramadan punika ajaib nggih. Mas yo ketok ora mangan tapi kok yo seneng ae dhewe. Nggih, ini soalnya iman insyaallah seneng. Yang terakhir, haji bila mampu. Haji bila mampu. Mampu napa? Mampu ngragati. Ngragati nggo budal karo ngragati sing nggo omah. Iso budal tapi sing nggo omah kaliren nggih mboten wajib. Apa meneh haji tapi ngutang. Lah mengke pripun? Yo nek duwe dibayar ora yo wis ngono. Lah ini tiba. Lah kok penake dhewe ngoten nggih. Jadi kalau mampu. Ngaten nggih. Ini rukun Islam yang 5 sampai haji insyaallah dilajengaken sanes bedal sampun adzan kok nggih. Mugi-mugi saged dadosaken ilmu yang bermanfaat. Mugi kula panjenengan sami insyaallah nggih mugi-mugi tahun ngarep iso budal haji. Oh, ndonga sik ngoten mawon, ndonga ora datar. Yo serang ngerti keajaiban kok ya mbok menawa entuk undangan mbok menawa nggih. Pun ngeten. Keajaiban Allah tahu nggih. Kita tutup dengan bacaan akhir majelis. Subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.